Mubalighun anillah. Jadi keren apa? Saiki mubaligh kadang mubaligh murada nafsi, nyampekno karepe dhewe. Lha mubaligh kok pidatone aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene, iku nyampekno agamane pangeran apa karepe nafsune. Jadi lah ya nek ngono sing disampekno hukume pangeran apa karepe. Aku neng dinti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampekno hukume pangeran apa karepe dhewe. Iku mubalighun an hawa nafsi, ora mubalighun an hukmillah. Dan dhisik zamane ra dhisik iku anggere mubalighun ahkam wa mubalighun ayatillah, mubalighun al halal wal haram. Iku balagha anillah, iku keren apa? Nah, tapi saiki mboten, baligh iku ora mesti ngono. Ora mesti mbah kiai ora ros pokoke ngono, bangsa ngono-ngono iku bangsa. Mulane Nabi ojo bahasane mubalek nek saiki mergo napa? Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makruh. Makruh itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makruh itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digedhingi napa? Digedhingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makruh itu dunal haram. Ya, makruh itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram, di atas haram. Mergo walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mun Kang ngaji-ngaji Kang jaman mutu ngaji-ngaji. Kowe nak moto berarti mikir wong liya, kowe sementing ngaji paham. Ya tak terangno ya. Dhisik makruh iku maknane digedhingi. Nak digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane ya kudu mbok maknani ora oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah aleh. Jadi nak maknane kudu tegas. Wa karroha lan gedhing sapa Allah. Gedhingno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kefasikan. Wajib ke maknani ngono iku wajib. Lah napa maknani nganggo bahasa Arab? Engko wong mikire makruh iku wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karaha lan makruhna sapa Allah. Ilaikum mari sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirane makruh kaya rokok, dunal haram. Kuwi celaka. Mulane ulama iku penting. Ulama lho ya ora mubalek iku penting. Ben ro duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa itu ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama Ustadz itu terhormat. Karena Ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darujatil ustadziyah maknanya profesor. Nah kira Ustadz itu TPQ. Jadi cara wong Mesir dolan ning Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho Ustadz takokno wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al Ustadz ad-doktor maknanya profesor doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh iku ustaz. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar boleh. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena mana wa akrahu kadza saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe aku ra seneng iku. Ya parah kan, atau Rasulullah ngendikan aku ra seneng iku kan parah.
Nah, dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamullah, balagha muradallah. Itu tentu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu anni walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan murada nafsi. Anak diundang ning Batam untuk sakmene niku nerangno hukume pangeran men nerangno nafsune coba. Makanya semenjak era-era modern Sayyid Abdul Al-Haddad itu sering duka, masyhur itu dukane Sayyid Abdul Al-Haddad Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah, tapi hakikatnya yad'u ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yad'u ilallah, tapi hakikatnya yad'u ila nafsi. Banyak dai yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwakan dirinya sendiri. Mulane ngaji ngangge kitab cara kula harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqan. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah aku ra mbok buruhno kon maca ngono. Dadi kowe iku pemales mau golek kamus, mau maknani dhewe terus enak ngaji Gus Bak tampa mateng. Kurang ajar ning ngono iku. Jadi aku asline mbok burono ngono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine khadimul ilmi apa? Buruhe ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sok ben ning kiamat iku sayyidul qaumi khadimuhum. Sok ben ning kiamat tetep bose iku aku. Mergo apa? Sayyidul qaumi khadim. Sing dadi bos besar iku khadim. Nek kowe swarga dhisik aku tak larak yakin. Gak sopan. Selain itu ora mungkin. Karena kabeh ana aturane napa? Ora kok perkara kula GR utawa ujub mboten. Allah tetep nerangno hukum akhlak. Mesti sak donya misalnya Hamdani wis warga dhisik aku karep mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah, wis gak bener iku tetep. Gak bener. Nah kecuali wis ikhtiari itu kayak Rasulullah kan masuk warga pertama gak gelem mergo nyafaati Nah itu bener misalnya apa kula mlebu swarga sandure santi-santi damaran. Mboten Gusti santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ora roh dalane lah iku gak apa-apa. Tapi kan iku ikhtiari apa? Ikhtiari. Mun sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Dalane. Iku ikhtiari. Tapi nak selonang-selonang wis tetep wajib dilarak itu, wajib. Kalau baleni malih. Jadi ngaji Quran tafsir ku angel Kang. Maksudnya angel itu ya sebenarnya enggak angel ya. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Seorang lagi menanggali periode. Kalau enggak ditanggali wa karuha mbok manani makruh ya taqabbalallahu minna minkum. Coba manani karuha di situ. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman. Allah mencintakan kamu supaya terus wa karuha lan makruhna sapa Allah. Mbok manani nganggo bahasa makruh. Mesti pikirane santri makruh sing ana ning fikih yaiku dunal haram di bawah haram kaya rokok, turu bar maghrib ku hukume napa? Makruh. Ayo kacau. Dadi kufur iku makruh. Orang anti haram. Kacau gak kira-kira? Kacau. Mulane cara kula sampean ra korek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket neraka. Mangko rafir Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang ngomong Quran nganggo pendapat iku pesen tiket sitok ning neraka. Nang cara kula mun ngandel kula. Nek iswani mulang tafsir, mulang nganggo kitab ae. Berarti ke mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong kowe iku ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nasnisnos seminar tafsir tanpa kitab ya itu ngomong pendapat tentang pendapatnya pangeran menurut saya menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya bocah kok ora karu-karuan piye syariat kok menurut bocah kok kudu diislamno bocah mulange ku Quran mek hadis iku ora sakral kan Quran mek hadis terus muni menurut piye ya ngono ku yo mustami'e kadang mantuk-mantuk piye iku rodok kabeh yakin
Aku ora muni rodok ana terusane. Wah, aku muni mau rodok tok. Engko nambah riwayat no cara Gus rodok gedeng. Aku ora tau muni ngono, mau muni rodok. Enggak boleh seperti itu. Kita harus terlatih sanad. Mulane kula mulang tafsir ku pede, bukan karena sombong, bukan, menghormati Mbah Mun. Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khobir, Khulasatut Takrir, banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika nyun sewu tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya terus kula nekuni tafsir yo ana pantese. Mulai ra pantes aku di murid Hamdani iki mulai masalah ya. Lah kiai ini ahli tafsir muridnya maca mabade kan kadang. Lah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinannya itu kenemenen utawa tawaduk. Wah itu ya nak tawaduk ya wali, maksudnya ya wali. Jadi kena ana muridku kok maca mabade pesolatan itu tawaduk, napa? Tawaduk itu wali, napa? Wali. Ya maksa husnudzon kudu dipaksa, dilatih. Husnudzon kok terus tak telitine Gus, ya tak jasus dosa, tak jasus iku dosa. Soale tawaduk. Lho kula nganti sakniki kula mucal Sulam Taufik, nganti sakniki mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Sulam Taufik, angger khatam kula baleni khatam. Karena wong kudu ana tawadhuke. Lah wong kiai sak kowe ora maca Sulam Taufik, aku lho jek maca Sulam Taufik. Kowe kok maca muin, waduh. Akeh mau kufe yakin. Maca sediluk-sediluk kok mau kuf. Bener domire hari pertama tok. Mergo disinaoni bar iku wis domire ora karu-karuan. Cuma muridnya goblok dadi ora salah ya. Jajal sing ngrungokno padha ngalime ora. Piye domir ora karu-karuan. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah dulu istilah mubaligh itu sakral karena balighu anni walau ayah dulu seorang mubaligh itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubaligh itu sebagian besar bu oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi? Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Itu zaman Said Abdul Haddad mun sering duka, kam min da'in yadai annahu da'i ila Allah tapi hakikate da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah iki niru Mbah Mun, niru wong saleh-saleh. Saalime Mbah Mun nek mulang nganggo kitab. Paling ndak kaya kula ngeten iki kan kowe jek eling. Ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang Abbas saya Said Muhammad Ja'fari, ndak karangan saya, karangannya Abbas saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Terus era Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asasiyah. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa, kan jelas versi beliau. Tapi nak gue tanpa kitab, ini mau. Wong mulangi Quran kok menurut saya itu piye jadi lebih. Kowe ape ngaji Quran apa ngaji menurut saya. Mun iki ora mikir, nek dua omong tok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodho tersinggung ora karepmu, pokoke iki Wakulil haqqa walau kana murran ya ora ros. Pokoke ngono aturane. Jogeman ki nek muni tafsir menurut. Nah, karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufassir modern sekalipun asal beliau kredibel dipakai ulama kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita pakai Sayyid Abbas tentu ya kita pakai Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al-Ibris, Kiai Misbah Al-Iqlil. Aku es kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al-Ibris, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa?
Dulu tafsir Al-Ibris itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritanya, kalau ora tau krungu menawa cerita gue, macam bakat krungunan. Al-Ibris itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasamanya sampai Menara Kudus. Lah KTP rak mondok rene sapa? Mbah Nawawi. Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi arian ngajine teng mriki pas apa. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di teng mriki teng Damar. Sing cerita kula nggih Mbah Pa zaman Sugeng, Mbah Pa cerita dhisik Kang Nawawi pun ning kene iku pas sampai nulis napa? Ibris ini mboten enten komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan. Dulu Raden Asnawi nulis ya sebagian di sini. Jadi mulane kula niku diutus Mbah Pa ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku dienggo ngaji wong sepuh-sepuh. Terus kula dipaksa Mbah Pa, ya ana hikmahe dipaksa. Cara sing maksa Hamdani ali serang ra gelem. Urung maksa wis dosa. Lah wong kiai kok diatur sing ngatur ora ya dosa. Pokoke anggere gak luwih tuwa iku dosa. Mulane kula momno ning ndi anggere gak pernah tuwa aja ngundang aku. Ora oleh cara hukum adab ora oleh. Cara hukum adab jajal wong bodho ngatur ngalim hukum piye? Jawab. Jawab kira-kira. Haram apa halal? Jadi wis tak maklumat to, gak pernah sepuh iku mula nek kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nah iya kowe iso adab. Wis pokoke keliru. Tapi sing ngutus Mbah Bapak niku pernah mbah mek kula. Jadi mau cerita, terus sanad itu harus dijaga. Napa sanad itu harus ketika Ki Bisri iso maknani Ibris iku sanate iku duwe guru sing sekaligus mertuane jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair wae Mbah Mun. Intinya enggak lain dari sarang, mau manggone ning Rembang tapi hakikate tiyang napa? Sarang Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga sarang. Keluarga sarang hakikate ya ora sarang tapi Mekah. Mergo mbae Mbah Mun jenenge Ahmad Su'aib iku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, kakake Abi Bakar Sato. Dadi ilmu sing digawa hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas sanate napa? Jelas. Kata Mbak Rawani dengan makhraj seperti itu hakikate Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikate guru-gurune saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini harus kita jaga. Lah saiki usum wong Quran kok ditafsiri menurut saya. Matekno wong. Amit temen. Sing amit-amene sing ngrungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk penceramai semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wis ngono kowe ngundang pisan. Ayo jajal. Nganti wong-wong do mlete kok gara-gara mbok undang ya to sebab. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora mbok undang, gara-gara mbok undang. Ngomong. Kowe melok dosa to. Nek gak duamuk ini ora ngaku. Ya tapi aja terus dendam ya ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, nek bar ya wis sepuro. Nek dibualeni tak. Ada ngamuk timbang tak lapor pangeran kemanten dong aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong ada ngamuk. Nak ngamuk itu kan kula ora mesti mandi. Tapi sekali kula gelo mbek pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing nggo Quran kula salat wah bahaya. Kemanten maksudnya dadi. Mulane aja geman tukaran mbek wong parek pangeran atau mbek Hamdani maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku bahaya. Tapi muga-muga ora pati gelem donga ben. Donga maksudnya ora pati ya wis. Tapi kalau mengingatkan mbok yo yang jelas wong jenenge Quran itu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukume Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah ndak bisa diduga. Makanya Nabi ancamannya mangqala fil Quran bi ra'yi, sebagian riwayat fa asoba. Nabi itu pernah dawuh fa asoba. Kalaupun benar itu tetap fal yatabawa makadahu. Itu kalaupun benar apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa asoba, tapi sebagian riwayat itu fa asoba. Kalaupun benar itu masih fal yatabawa. Lah maknane Quran ora angel piye? Sampeyan pikir misalnya Fatihah paling terkenal. Tak warai gitu. Mergo potensi salah. Apa wis salah ora potensi pancen wis salah. Fatihah rak surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ngene wajib ngene. Jadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi. Rungokno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi. Bayangno.
Bayangno ora tenanan. Mergo nek kowe meni tenanan kok kowe bayangno Allah di jihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemune mesti tapi ora oleh muni mesti ketemu iku mbung memastikan nak Nabi ku Rasulullah. Paham nggih? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah ya khullu fi makanin karena Allah bertempat. Yen dadi wong alim ku ya angel, dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah dadi wong bodho kan enak, Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngrasa dosa, santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah la yakhullu fi makanin, Allah ndak nempat. Wong orang alim ya ora kepikiran. Dadi mulane wong orang alim ya baru kamu ora kepikiran. Tenak wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi bila kaifin walan khisorin. Wah, mesti ditambahi kono. Tapi aja mbok bayangno. Mergo kuwatir engko ana jargon Allah bertempat. Mulane wong alim nek nerangno mesti langsung dobel. Nabi ketemu Allah tapi bila kaifin walan khisorin. Mergo Allah iku la yutaka yaf gak iso di bayangno mergo Allah laisa kamislihi syai'un. Wis dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi, ku kira-kira pas ngekei wahyu, pas Allah ngekei wahyu kira-kira kalimatnya piye? Mesti Allah marahi ngene, "Qul ya Muhammad bismillahirrahmanirrahim." Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah, tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi yo kalimatnya Allah. Rungokno ya. Nah gak ngono yo salah. Lah kok ora salah piye? Misale Allah ngendikan ning Kanjeng Nabi iya kanak budu, berarti Allah sing nyembah umanane ya kanak budu iku bocah kok diwarai ra paham-paham. Paham ya? Mulane aku wedi kowe iku paham ta ora bocah. Lho ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis sampean ora perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kulo nganti saiki biasa ngebis. Njen kulo latih awakku. Kulo sering ngondo ning anak bojoku. Aku nganti tuwa biasa urip dhewean. Kulo nganti saiki biasa ngedusi anakku. Sakniki anak kulo tak jak kabeh teng mriki. Yo biasa tak dusi. Kulo bayangno uripku dhewean. Ilmuku tak ikhlasno ning pangeran. Dadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumah dhewe biasa. Anakku ya mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani hamdani sapa wis ra jelas. Terus disowani wong diluk wis ribet ngono wis ribet. Pokoke mulang wis mulang wae wis. Tapi nek Allah negdir mulya pancen adate Allah ning wong sing gawa ilmune pangeran iku mul ngiling-ilingan. Tapi coba imani ngiling-ilingan. Misalnya aku ora mulya ya ora pantes. Monggo ilmune pangeran kok gak mulya. Tenak mulyane tak nikmati kula kuwatir ganggu ikhlas. Jadi wong alim itu bertarung dengan dirinya sendiri. Ya ana sing lulus, ana sing ora macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning Nabi marai, tak ulang lagi marai. Mulane kul ya Muhammad iya kana budu. Terus Nabi baleni iya kana budu. Ya pancen dawuhe pangeran tapi marahno ning Kanjeng Nabi, kul ya Muhammad iya kana budu. Katakan Muhammad iya kana budu. Terus Nabi baleni iya kana budu. Lah nek kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jajal? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufassir ngendikan wa yuqaddaru qabla qaulihi ya kana budu qulu tawakkul. Sebelum iya kana budu ditakdirkan lafaz qul utawa qulu kalau kita semua ya. Hecung kabeh umat Muhammad munio iya kana budu. Mergo nak langsung kalamu wah berarti Allah ngendikan iku ning Kanjeng Nabi iya kana. Ra yo eskal Allah kok nyembah dong ya. Niku nak arang nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi mung sebagian ya jog ngaji iki. Lho dong aku ya. Senajan to aku ya husnudzon kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi husnudzon niku kok ya maksa. Delok potongan ngene iki husnudzon niku kok maksa. Tapi maksalah barang apik, husnudzon nak barang apik. Tak lakoni wae kula husnudzon. Tak niati kita tajdidul ilm. Dadi ora iqtaul ilmi tapi apa? Tajdidul ilm. Jadi aku ora ngeke ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubah. Nglaline ya tenanan ya. Bangun omah tapi sangka wis. Dadi mulane ulama itu penting. Ulama itu sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus tidak. Iya kana butuh mesti ditakdirno. Kul ya Muhammad iya kana butuh. Iku tunggale aku ngomong mbek anak kula. Kula dhe anak jenenge Hasan. Anak kula lanang jenenge Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula.
Kan nggak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Wong anak kok tak arani bapak. Tapi aku ngelatih anakku. San kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning muridé, "Cung, aku iki gurumu." Terus muridé nirokno. Lah tapi nek murid kowe guru jenengan guru kula. Lho ya kan kacau. Ya kiai ku rondo, aku darani guru. Lha iku penting lho, tapi wong maca tafsir iku nak ra wong alim sing menjiwa ya ora roh. Wa yuqaddaru qabla qouli iya kana budu kulu. Maksudnya wa yuqaddaru lan den takdirna qabla qouli iya kana budu apa kulu lafat kulu. Kul iya kana budu. Nak ngono bener mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah baleni iki wis Kanjeng Nabi iya kana budu. Tapi tetep iku kalamu wong sing nglatih. Apa? Dong ya. Awas nak keliru. Dong. Awas nak keliru. Mlebu neraka dhewe aja ngejak aku nak keliru. Enak. Aku ora duwe niat mlebu neraka mbok jak. Pokoke anak Indadoni abdi biswa mantep, mantep. Ya jelas ya. Mulane kula nu yo bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir kok ora ana kitab itu piye? Wong sing wong mondok puluhan tahun ora mesti alim, kono ora tau mondok kok terus mengkaji tafsir piye? Kowe husnudzon iku haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung gak bener. Kowe milih dia yo, husnudzon apa suudzon? Suudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir kok husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon apa suudzon? Ayo jawab ngaco. Apa bainahuma ora ana hukum bainahuma. Ayo milih di. Husnudzon apa suudzon? Wah, husnudzon kok meyakinkan. Ayo milih di. Wong milah ora milah. Apa? Suudzon ya raimu kok ngono. Iki bakat suudzon. Oh, suudzon ya. Suudzon tapi di bahasa ana ikhtiyat. Oh. Bahasa halus suudzon niku. Jadi ana wong ngrayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek di bahasa ana suudzon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiyat, hati-hati. Nah, iya wis ngono ae. Bahasa halus suudzon niku. Ono. Tapi kalau pastikan kula niku syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiate Mbah kula, Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah, Mbah kula kandung niku buang dihormati teng Kudus. Pokoknya keluarga beliau paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibuke tiyang Kudus. Mulane kula niku di daerah Lasem nggih di daerah putih Kudus. Terus kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besar bapak niku yang di kampung Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmorogodi hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kalau mboten memastikan rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mulane kula yo rada sekti. Artinya rada sekti iku mesti iku cara sanad iku harus bener. Sekolah ngaji teng Mbah Mun. Sapa sing ora Mbah Mun. Dadi wis bener aja ora lajur iku bener. Sing mulai masalah muridku iki gitu. Ya tapi yo zaman akhir tiapan ben go rame-rame dunya no. Pokoknya tak warai, aku itu duwe jawaban. Aku niru Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Dadi sampeyan nak ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya anggo madzhabe sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini-gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak buah apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin anak buah kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai carane ngeles no. Jadi aku nak takok, "Ha, kowe ku bener lah iya, pas Mbah Mun dadi kiai iku muridé kados kula. Pas kula dadi kiai." Wis terus nang dhewe dadi. Dadi aku wis duwe jawaban ngeles no. Ngeles kuwi ndo kok politikus iki lho.
Mulane Sayyidina Ali wis ngomong pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa ya wah asem takok barang. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah santai. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mergo pas beliau mimpin, umatnya koyo aku. Maksudnya koyo aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya koyo ya iku. Anak kowe melarat ya ngono. Zaman mbahmu sugih, iku mergo buyut elek suwege. Anak pas kediman kowe melarat ya wis akhire karek terusno. Utawa turunan ke-8. Donyane buyutku iku 7 turunan gak entek lagi kok melarat, aku turunan ke-8. Wis pas entek wong turun. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh, biasa turunan ke-8. Tapi teng mriki turunan ke-8 sing ngalim tesih kuwata. Gus Koyo Mbah Sahal iku sak ndure. Nggih to, pondok niki kan mulai misalnya mbok hitung. Kula ibu Mbah Sofia, Mbah Hafsah, Mbah Maksum, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Kula pun ke-8. Aman ya. Kata mitos itu bisa dilawan. Oh, dzurriatan ba'duhan apa? Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turunan ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Said apa Fakih Muqaddam sama Kanjeng Nabi pun kuatah aman apa? Aman. Jadi mitos itu bisa dilawan apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Mau iku malah parah meneh ora nganti putus. Nak sugih malah akeh meneh Mbah sugih putune melarat. Mergo donyane dintekno bapake wae. Ya luwe akeh meneh. Wae kula suwun ngaji niki rileks tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu kula nu setengah apal be kitab Said Alawi. Saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir. Khulasah karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain faham saya hafal Quran sehingga sering diminta meneruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu? Kang Ali Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang. SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau dijak nyarain apa? At-Taisir fi ilmi tafsir terus jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kapundhut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus apa? Faidul Barokatnya Mbak Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir. Dia qiraah apa? Sapa. Sekarang itu Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir ya adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraisy, ada Gus Yofur. Jadi Indonesia itu luar biasa. Angger ngerusak yo mulai kowe wis tak jamin. Iku mbok arani ngamuk ya ngamuk, ora ya ora, pokoke ngomong wae. Kena tersinggung berarti cawe wedok, tersinggungan berarti. Delengno kok tersinggung cawe wedok. Karena kita secara sanad gak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sapa sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al-Azhar, Pak Quraisy, Gus Yofur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu-dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustadz Ikhya. Ya seputar orang Indonesia. Mulane iki masalah PR bagi generasi ini sampean. Harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh, masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mah. Maksudnya mau meniru sinten? Sayyidina. Wis tak dokumen jawaban niku. Gue siap-siap dadi sampeyan aku nak gagal dadi kiai wis di jawaban niku dadi. Ya muga-muga ora gagal. Tapi jelas kula pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya tak rapati tak perhatikan kok ada wayu qaddaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Bareng tak ngenangen iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikan niku nek Kanjeng Nabi ya kacau.
Tapi ora diarani ngendikane Allah, wong wahyu kok ora ngendikane Allah, ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu aku menyembah. Akhirnya mufassir pinter ya mau. Sebelum iya kana budu ditakdirkan kata kulu. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Terus Nabi diwari kul ya Muhammad iya kana budu. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika iya kana budu ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Loh ya toh. Ketika kita sholat iya kana budu pelafat kalimat itu ya kita kepada Allah. Meskipun asal usul itu tentu kalamullah. Paham ya? Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah terus maknane piye dul paham? Dong ya. Lah mosok Allah ngendikan ngene ning kowe. Ihdinas siratal aku dudono dalan ya. Piye to bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho cong kowe nak ndonga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Dene wong sok kowe medeni wong. Kok terangnut bolan baleni wis. Mulane ngaji tenanan. Jo gedhekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, wong alim sowan-sowanan. Jaluk itu ngene dukun ora jatuh. Soale kewabene hadis-hadis ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, mak iman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa enggak? Iya, masa sowan dokter saja. Dok ngopi dok. Ini ora profesional loh. Gue sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsi. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan koyo aku, keliru bojomu lagi minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat, goblok bojomu iku. Gak baca fenomena men. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, dadi iku keliru iku bojomu. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, makake tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi enggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun itu apa? Enggak bisa nerangkan. Ternyata enggak pernah ngaji. Jadi misalnya akhatan ke situ nunggu kok sowan jamine ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi enggak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Gofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang enggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akhatan. Tak takok yo fasih. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku jelas aliranku tadi tak elingno. Coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King bundi jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kowe sowan aku misal Hamdani sowan, piye waras? Aku takok akon mesti ngono. Nang Jawa Timur malah cek urip ta.
Malah nak ketemu kancane, lho bojomu cek iki rung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang. Ya, tapi kalau sowan, tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hilang. Lu pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah. Lu apa-apaan? Lah adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan? Coba bangun baca tafsir Jalalain itu, wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan kiai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun itu tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah Pak, gitu maksud saya. Paham ya? Lha iku bayangno misalnya wong awam ngaji setahun itu mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Iku bayangno wong paling goblok. Pemenang nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya Sowan Mbah Mun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan. Nah, adat seperti ini enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, kenapa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Saroni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya itu aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan kiai untuk Sawal ya masih normal lah, tapi kalau di luar Sawal mak sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka, kowe ora usah nyalami template, ora usah macem-macem ngaji wis. Sowan nak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantes, jam etis, kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di Kulon itu justru membantu, karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali, tak kok punya kenangan apa tentang mazhabnya Mbah Mun, gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa, karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun, ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu, artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya, ya kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu wong sing paling radi latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita Rasulullah Muhammad SAW itu sakhia, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dhe kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung amal. Paling gak ke mulai ku senajan to pisan-pisan tau kepengin niru Nabi. Hari kedua semedit neh lah rapopo. Pokoknya pas bar ngaji dina Ahad isih anget iku lomo, engko Senin lali medit lah rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh, lomo meneh kan lumayan maksudnya iku timbang. Wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba? Mau nyemak dawe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu tidak denger, ya kan? Ya akhirnya kegiatannya yang ngentakno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Jadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan sing ngono kejadiane. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan nggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok tengene Nasaihul Ibad. Yahduru nama jalisal ulama fi khilaqi dzikr.
fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Ibnu Hajar Al Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah qala hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu Jibril datang terus tanya, "Ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam." Terus artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ono ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, "Piye kabare? Piye kabare?" Terus Nabi muni, "Wah, subhanallah khair ya, alhamdulillah." Ora ono dol-dol hadis ngene iku ora ono. Iki ku aneh-aneh wae. Nek ono ya maudhu yakin. Wah, ana sarahku ya anggere Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya misalnya kula suwani Hamdani sebuti Gus sehat, gak sehat gak medhik kowe ya. Terus aku takok, "Lah piye ke sehat?" Lah mboten sehat ora dugi mriki, malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula mbayangno, kula niku wis kecelok wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah, sama masih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, "Piye hak kitabku?" Sebab waca terus tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoki urip piye kehidupan gak tahu. Mboten ya mboten nate takok bojo kula ya ora nate, kula ora tau bakas. Pokoknya tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa? Karena tadi iman apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama zikir itu nyuwun sewu mboten wiridan, mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang tarekah, yani zikir itu ya zikir, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya ku Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnah. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Yaiku nenggone ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib ada halal wa ada haram mesti litaftaru ala wahil kadzib. Kowe jo geman mulang halal haram nek kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisuwanan wakeh. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Cara kiyaine aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rembukan iku piye. Mbok yo mikir. Sing utang sapa cek aku takok. Sing utang yo. Lah iya terus kiai bocah. Sepudi ya kok utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian ya bebo mikir wis melok prihatin. Asline ya mantel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Sakniki tesih wonten tiyang alim kathah lah. Sing enom nggih kathah wonten Gus Zofur, Gus Koyum banyak lah Gusna. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, sepotongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nempel. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunya iku masratul akhirah, dunya itu tanaman akhirat. Wis sithiklah ke nanam, terus eling was. Nanam kairut lah telolah sementing duwe tanaman. Wis ora iso salat sewengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal ape turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal ape turu ku wudu. Gue iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai teng pondok nganti saniki. Itu gara-gara iling-ilingan.
Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah, keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata anak ditakdir mati mata alal fitrah. Dadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah anak ape turu. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal, mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar dugaan. Tapi nak sampean kasef iku parak pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah? Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madhaji akuma, itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya kok do krungu ya. Artinya turu itu momen paling gawat karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa, apalku ora krono sering tak apal loh mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Niku kula apa? Anggap turu tak waca. Karena tak anggap Gusti kula turullah wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu, sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula semuanya yang jaganya. Makanya Nabi itu kan bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Nak dongamu kan mau roh bismika Allahumma ahya bismika. Iku donga ape ngaji, ra donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji. Napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika wa. Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Jadi ana kiai ku saking mangkel ya. Mergo anggere santri ngaji ku turu. Dadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. Dereng yai terus diwari bismika Allahumma ahya. Terus ana muridé sing nyeletuk. Yai niku donga turu. Lah yo kena ngaji turu. Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki mbok aku barani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu arek dongane wa ftah lana futuhal arifin ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu Allahumma bika sampai terus bika wada'tu jambi wa bismika arfa'u alja'tu dzari lamal ja'a man jaminka illa ilaik terus banyak dengan. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? In mutta umumnya kiai kene maca mutta apa mitta. Pokoke ana sing maca mutta ana sing maca apa? Mitta. Kan teng Quran 2 kali. Wala in kutiltum au muttum. Tapi sebagian ayat afa imitta fahumul khalidun. Jadi mat ya, ana afa imitta ada yang mutta. Mergo ning Quran apa? Wala in muttum au kutiltum. Tapi ana ayat afa imitta. Dadi malane macane oleh 2 kali apa? Mutta atau apa? Mitta. Fa'in mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah.
Ya mestinya kita kan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah SAW? Nah misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudu. Wudu ra kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Pokoke wudu go iling-ilingan suci terus. Ya mau terus donga. Jadi kula niku nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Ngene iku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula niku ndek celana niku saking seneng kula celana itu. Kula teng Madinah gitu Mas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo Hibbu Ibrahim, celana iku pakaian kesayangane Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti suwe ping celana. Mergo ya mau turu terus iku ndangak dadi iku. Nah, malane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu celana aja sampe yufdi farjahu ila sama." Saake malaikat langit ape delok padha roh iku. Serasa diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis yufdi farjahu. Lho misalnya bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamali santri. Pas ngontrol. Ora sabot terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani Hibbu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan anit tabi' millata Ibrahima hanifa. Mulane kiye-kiye kuno iku sampean roh kan kiye-kiye kuno khase wis sarungan lah celanana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keling nganggo celana piyaman niat ala millati napa Ibrahim. Lah nek kowe turu ngene iku fa in mutta alal fitrah atau fa in mitta alal fitrah. Lah ya iki contoh, misalnya kayak ngaji kebetulan Mbah Mun rangno ngono kan ya lumayan. Misalnya kayak hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu wis kan. Lah tapi nak kowe sowan ya tadi gambaranku kebetulan yang dijak ngendikan tidak Anda apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ana sumbanto, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ya ora terus ngene iku kelakuane kurang ngene iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Ya mareni yo adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno jeneng. Jujur.